Ning nek najan to ngirim wong pun wong mati, ngirim wong nyelameti wong sing meninggal niku ampun kok nyuwun. Wis tak slameti aku aku njaluk sandang pangan, gagah kewarasan ampun nyuwun. Gedhe pripun, Mbah? Mengene kula jenengan pun nindakke niku wau dateng arwah utawa jiwa manipun leluhur iki, pati nampi, nek ampun nampi niku dunggahke melih. sasaji kula ndamel kelancaranipun sawen wonten ngersani kang moho kwaos, lancar anggenipun sawen wonten ngersani pun sayang widi mugi-mugi dipun lenggah teng swarga nek pun lenggah teng swarga ampun dangu-dangu teng swarga gliyoten dinggahke malih teng akasa dani pun dunggah kita ngeakal suami so, pun awar sang, yang wenang sang, yang wening sang, yang tunggal sang, yang adil sang, yang agung pun niku mungkin pun awar niku, lah, ku lolin jenengan, buatan teng keramatan, buatan nopo-nopo, tengomah mawan, meditasi kek wah anak putuku Mbah, e, kados leluhur tanah Jawa nah niku ku kaya nopo mbah e, ngga ambil tradisi sesajen, wonten ini ku sebetulnya tujuan ini nopo mbah nah ini, tanah ini disajen ini kuih tanah ini ngga iya, keneng, sesaji keneng kuih lah di dianok ke de, di, di buktek ke, nek jaman donya iki biyen iki lak icek diarani ndut ya keneng diarani rawa-rawa lak keneng to. jaman nenek moyang biyen anane kentele iki utawa kentele bumi tanah jowo kuwi yuk... lak ya kuwi to dik de... -se sik dhewe ya digekke pencok bakal majupat 5 1/2 kuwi nggih ning sesajine gedah komplit Mula diarani sesajene genah kunmit ki apa? Jenang abang putih, yeah. kembang setaman, jenang katul, jenang sangkala, jenang baru-baru, jenang udal-udal niku. Oh. Jenang baru-baru, jenang udal-udal niku napa, Mbak? Lah, nek jenang baru-baru, nek jenang baru-baru kuwi didokoki dang sane kuning kuwi hmm. baru-baru nek jeneng sangkala disigar tengah ireng karo kuning molo, molo kuwi sangkala ngono mula darin sangkala ya jenenge sangkala saka etan sangkala saka kulon ya sangkala saka kidul sangkala kuwi nek diwehi kuwi tak kira utawa ajarane yang ismoh yokuwi kuwi yokuwi deh yokuwi, de. yokuwi. mulau diharani jenang abang putih nah, wilak ngelak twist diomong nek jenang abang jare nyarengi temetes ibu nusaking ibu nek jenang abrit jare, jenang putih jare nyaringi temetes i saking bopo bopo lan ibu manunggal sawi ci mak masyari jato kakang kawah lan ade rari mbak yu kakang ragil nek cedak mboten wina nek tepih mboten wisi minggo lan diku tahu, angsal ung suri ngelambang akan pepun dani pun sang bau reksa lak ni ku, sang bau reksa ni ku ibu bumi bapa toya bapa adam lan ibu kowo lak ni ku le, ni ku tahu kado sesajin konten ni ku, misalnya dipangan konten ni ku, ni yang jawa angsal nopo, boten sesajin ni ku, sing penting awa idewe watengi, boten boten loro. Mbah maksude mangan kuwi mbah boten loro. Mm -hmm. Neng -neng mangan kuwi bakal umure dawa. Mm -hmm. Ngoten lho. Ora kok aku mangan sesaji kuwi sisa demes setan kuwi kleru. Kuwi ngomong demes setan ya sing ngomong kuwi. <laughs> Ngoten. Niku sejatinipun niku. Wedang wah, wedang iki kok manceni eyangku luhurku kok tak gua. Cake kok tak pangan. Mm -hmm. Dawa umure, sampurna rezekine. Teka kamulyane. Ngoten lho. mereka awa emelu ngersepi anu leluhur niku wau nah kadang tiang damel sesaji niku kan tujuane kan benten-benten mbah -benten, okay. enten setunggal niku nih kangge leluhur okay. enten setunggal niku damel makhluk makhluk alus, jin setan kenderwulan sampai turun nih bangsa nih demit setan peri perayangan makhluk alus sing ngoten-ngoten niku nggih niku bagian ini ku jahat, cok bakal ini ku bakal kalau saja benteng? benteng oh ini cok bakal ini ku kenapa mau berambil ini? cok bakal ini ku milih ya, milih baku lombok kalau ini suruh duit njet gambir duit terasi bawang berambang ini ku ini niku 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 sok bakal namine mbola mbok nggih nggih kuwi demit e mbok we kuwi demit ki marahi eneng iki malah sungkem matur nuwun mas matur nuwun dik ngomong mboten kok niki wedang iki asang niki jenang abang putih nopo niki sekul suci bumbu lembaran niku terus diguakkan, ampun, niku ditadi, niku mboten tiwek ke demit, mboten tiwek ke jamsat nggila, niku pun-pun benten kok mula, upaminipun, kula kan, kula teng berikini ki nyun sewu, kula niku mboten gemjeng, mboten umuh kula hmm. niku teng RT kidulan niku, baga-bagang kula niku sura, ruah, kula niku tukang ngeserah ke, tukang ngekerah ke, selamatkan. ngenten nge selamatan u jangkep me niki boten di par wonten jem setan pe praing niku boten niku boten, boten di lak ngontot niki murwa ake dino niku wau. Lah nek sing Jim setan wingi payangan kuwi, wibagane cok bakalmu. Lo dewe-dewe nggone. Wis demit ning ndi gone, setan ning gone mangwecok bakal niku aja nggo gawe iki nggonmu wae tak bangun, nggonmu wae tak goni ngene. Mboten napa-napa malah ngaleh niku. Malah ngaleh. Saya so, men pun duwe napa niku kayu perjanjian kalih Tirta Mayasandhi niku nyembah-nyembah nangis dlulul. Aku manggon ning Mungkin Mengki kula jenengan kalih didoke kono. pun ngoten, ngoten iku, manggoni. Niku saes tu. Ini kan rutin, mbah, nama susajen, kagil lur, rutin, rutin, iba? Nge, tasik. Neng, neng, jemah. Kalo tasik nama nama bang setama, neng, jemah. Neku pawalingi yang ismuyok, ngeten. Ngoten, neng, kedah jenten jemah, mbah? Nge, pokoknya nek jemah, sak jemah-jemahnya ngga yu bang setama. Neng, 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 neng. Neng, Mula teni kembang setaman niku diwan pun ngamane sembarang dina to. Mm -hmm. Ngente. Pasti kok mboten dinirebu to kok kok milih dina niku entene lapane dinten Jumat. Dinten niku lak nek e, nek wong Jawa niku la, ngane, uang, urib, niku lak pethingan to. urip wonten donya niku Jumat niku. Mula nek mboten kleru tuk jenengke niku nek jenenge dayang dayang niku lak mesti niku lak dina jemaah niku wak yang isma nek yang isma ya niku namung yen sewu niku pun dewa teng dhuwur dhewe namung tongok tengok niki sing dayang ning desa-desa-desa ngene iki niku lak pang yang isma kaya di sokono sing nunggu kowe, di sokono sing nunggu kowe, di sokono sing nunggu kowe mula dina kudu jemua ya jemah kliwon, jemah pon, jemah legi, jemah Wage pun dina ni kwa jenik wawu saka jemah jemahi nga teniku pun mengge nga teniku okeh selamete tenimbang orane nga teniku, niku saes niku saes tu, sok bakal niku wawu, nge nengok latur kini kawawu genyepeh nga teniku Ning nek selametan niku mboten gambel cok bakal. Nek selametan niku Nek selametan niku mboten gambel cok bakal. Namung segang. Segang niku pisang ayu cangkep niko di didekeki duit, dekeki mbako, nggih dekeki suruh kalenjet niku dilinting dekeki wor pisang niku pun diarani niku segang pisang ayu tangkep kunjuk datang buat Dewi Sri Pertimah Sami niku panutan Panutanen napa Mbok Midodoro lan Mbok Midodari inggih datus panutan kawula inggih mears dalu paring ketentraman, karahayon, wilujeng kula sakeluarga. Ning nek met, sing metune awan kuwi panutan sing paring sandang pangan seger lan kawarasan niku. Niku wanune ing ngoten niku. Niku mboten kenging niku di dirobah. Niku nek sing sing ngerupang nonton nih pun nih kumpul men menggok keng aliran ya nih aliran pun nopo, nopo ruk buat ngerti, buat ngerti aliran gula, <tuk> nih bah niki tiang jowo kan sampun melepet tahun enggal gih niki nih nih satu surau nih pun nih tahun inggal, saya nih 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 enam nih niki nih nih kan nih nih tahun nih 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 sampai bertahun enggal kita ketan jeni tahun eh niki pripun mah, kondisi ning Jawa nek kundi nek tahun eh niki nggih tahun eh niki mengke sing pendilampah niki sing pun okay. namine pun urip niki nggih niki wong niku kedah teliti banget niki mm -hmm. teliti ning banget mboten geblet teliti ngati-ngati ya teliti Wis ngati-ati ini kudu banget. Banget tok ngelit ngelita ini niki. Niki pun kelatur ke wau. Wow. Nek ndang entuk sing kaya kula kene niku wau. Wow. Aman. Nek orang ora ndang entuk kasing kula omong kene wow. niku wau. Nggih. Masalah sing belawang niku wau. Wow. Niki mengke mau tumut keli, nggih nek jantok keli ning tasang, tesian. Tesi cementel. Nek nek rane ndang entuk niku enten banyu gede nge tes tumut mut keli ngonten ning nge keli nge tes itu masang ngonten le masuk nek niki ning sing pun belas mboten nopo nopo pun mang titen mawon masuk te belas niku nggih. iki suro iki pas geblake wong tua aku syukur di selametilah ini orang di selameti ah iki pas geblake pakku aku tak ada keramatan, tak siramani bang taman ibarate pun sami mawon, neng okeh nopo, tuk nguwei Pandungo, neng neng diselamati ora diselamati namun digur didunga ke soko ramatan ibarati nopo neng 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 diselamati lak pun diceluknya ngomak hmm. tuk ngomong lak pun binten maleh Mpun-mpun ben -ben bentar meleh. Neng nek Najanto ngirim wong mati, ngirim wong nyelamati wong sinis meninggal, niku ampun kok nyewun. Ustak selamati, aku nyewun. Aku jaluk sandang pangan, ganggas kewarasan, ampun nyewun. Kedahit ribun, Pak. Mpun neng jenengan pun nindak ke niku wahu selamatan kunjuk dateng arwah atau jiwat manipun leluhuri iki, Pak Tingge. Neng pun nampi, nek pun nampi niku dunggahke malih nek pun nampi anggenipun sesaji kula ndamel kelancaranipun suwan wonten ngersani ingkang maha kaos lancar anggenipun suwan wonten ngersani pun sangyang widi mugi-mugi dipun lenggahaken dhateng swarga nek pun lenggahaken teng swarga ampun dangu-dangu teng swarga glii ngoten dinggahke malih teng akasa dani pun diunggah teng akal suami so, pun awar sang yang wenang sang, yang wening sang, yang tunggal sang, yang adil sang, yang agung pun niku mungkin pun awar ni ku lah, ku lo linjen dengan teng keramatan, buatan nopo-nopo teng omah-mawan, meditasi Tek. wah anak putu ku iyo kan iyo, ngerti iyo, iyo, tak diunggah ke eh, eh, wes, opo tujuhamu tak jangku ni mugi-mugi dipun papa akan dateng swarga. sakit tenang aja, ampun di papa itu terus, hmm. dihingga malih, awak ini kumpul, kakek selamatan, selamatan ini kumpul, komplit, dan ini kumpul, dihingga malih, disampur nak ke ngontel yang masuk disampur nak ke, nanti, ke hmm. nah mungkin namun dilenggah ke pengsu warga, namun kepet kepet di wing ini, yang disampur nak ke dihingga ke malih, cinarani, pangoso malah di war karo. sangyang-sangyang sang yang kau bau, adalah. kuwi jenengan sudut ngeten iki mumpun bon pirsa lha la iya anakku ya tuh rokok aja nganti kekurangan ya nggih ibar mumpun-mumpun bon -bon ngoten